Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sedaya, panggih malih kalian Budini Mutia. Ing dina iki kita bakal bahas materi aksara rekan. Aksara rekan yaiku aksara Jawa kang direka. Tegese direka asale ora ana digawe ana. Gunane kanggo njangkepi aksara Jawa kang ora ana ing aksara Jawa legena. Gunane aksara rekan yaiku kanggo nulis huruf manca utamane basa Arab. Nyapa to kok basa Arab? Amarga basa Arab kuwi akeh sing diserap dadi basa Jawa, utamane kanggo jeneng. Cacahe aksara rekan ana 5 yaiku kha, za, fa, za lan gha. Ing bagian ngisor kuwi pasangan saka aksara rekan. Tata cara penulisan aksara rekan. Menawa nganggo sandangan pepet, cecak kabeh telu utawa diakritik manggon ing sajroning pepet. Kayata tembung farsa. Nomor 2, menawa aksara rekan keraketan sandangan wulu, i utawa layar mateni r, diakritik manggon ing sakiwane sandangan. Cara sing nomor 3 yaiku aksara rekan ora kena dadi pasangan. Menawa aksara rekan dumunung ing samburine wanda sigek, sesigeke wanda kudu dipangku. Ing tembung zakat fitrah, kudune nulise zakato nggawe pasangan f. Amarga aksara rekan ora kena dadi pasangan, nulise zakat dipangku, fitrahe ditulis dhewe. Cekap semanten penjelasan saking Budini, muga-muga wonten manfaate. Ojo lali paring komentar ing kolom komentar. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.